Dulurku kabeh perlu dimangerteni bilih wulan Rajab punika salah siji wulan kang agung lan mulya kalebet ashurul hurum, yaiku wulan kang dipun mulyakake dening Allah Subhanahu wa taala. Kanggo wong Jawa Islam, Rajab boten namung wulan ing penanggalan, nanging wektu kanggo eling, waspada lan nyawiji antarane syariat lan hakikat. Para leluhur Jawa ngendika, Rajab iku wulan pangeling, panggugah rasa lan pambuka lawang rahmat. Tegese ing wulan punika manungsa diajak mandheg saka rameng donya banjur bali nyawang marang jeroning ati. Allah Ta'ala ngendika bilih cacahing wulan ana 12 lan ana sawenehing wulan kang kinurmatan. Mula Rajab prayoga dipunurmati kanthi laku becik, dudu kanthi gumunggung utawa pamer, nanging kanthi andhap asor lan tawadu. Rajab ugi sinebat wulan taubat lan wulan istighfar. Para auliya riyen ngendika Rajabu syahrullah sa'banu syahri wa ramadhanu syahru umati. Mula sapa sing ngurmati Rajab kanthi ati ikhlas bakal diparingi sih rahmat lan pitedah dening Allah Azza wa Jalla. Ing laku Jawa, Rajab dadi wektu kanggo ngresiki ati lan ngendhaleni hawa nepsu. Wong Jawa biyen wis dipunelingake, urip iku sawang sinawang, mula aja nganti kesengsem marang pepadanging donya, nganti lali marang Gusti kang maringi urip. Wejangan para sepuh ngendika, sapa ngempet nepsu Gusti bakal buka padang. Iki selaras karo piwulang Islam bilih jihad kang paling gedhe iku jihad nglawan hawa nepsu. Ing wulan Rajab wong Jawa Islam prayoga ngencengi salat wajib lan sunah, amarga salat iku mi'rajul mukminin, dzikir lan wirid. Awit dzikir iku panganing ruh, sedekah lan welas asih, amarga tangan ing dhuwur luwih becik tinimbang tangan ing ngisor. Rajab ugi dadi pambuka dalan tumuju Sa'ban lan Ramadan. Para wali ngendika sapa nandur ing Rajab ngrawat ing Sa'ban bakal panen ing Ramadan. Mula Rajab punika wiwitaning laku, wiwitaning ngresiki awak, ati lan pikiran. Kanggo wong Jawa Islam ngurmati Rajab ora kudu nganggo upacara gedhe, nanging cukup kanthi ati kang resik, laku kang lurus, tembung kang becik lan urip kang migunani tumrap liyan. Pungkasaning wejangan, muga kita tansah kaparingan taufik lan hidayah dening Allah Rabbul Alamin, saged nglampahi wulan Rajab kanthi iman, Islam lan ihsan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Amin ya rabbal alamin.